awak ngenes rasane ya apa bojo buka nanure sambatan sapa iki sampe iku urip sambat-sambat ae ketwingi kok bingung oleh kerjaan situ metu lah sampe niku urip kok ketulinan walah aku iki semel sampean sak ben dino cak yo mbok titi-titi tunggano bayaranku ya ana ya ini sik pancet regon aku duwe kanca cak hari ini kerjane wis penak sak ben dino cak alhamdulillah rene iku anggar kopi kuwi dibayari banyak aku mana saya ingin membeli susu ini aku lah sahabat terbaik yang berdaya lah supaya bom sehingga tak telur aja mari ini ada teko tolong belno disik sehingga tak telur aja ya iya teleponnya Jo, posisi kamu di Jo itu anak kocok bisa berkerjaan Jo yang merindu aja ya susui oke. Assalamualaikum. Loh, iki cak arek iki cak. Jo, ayo Jo. Kene lho Jo. Iki tak lek aku Mas Adi. Iki nggih ta. Wonten napa? Wonten napa? Goreng aja. Bos. Iki sampean ning ngendi? Kenal nak bos. Enten napa, cak? Ngene lho, Pak. Aku iki yo pedino renari ore ario iku. Lek pegawean ku aneh. Syaratte opo? Nang sampeyan iki kok. Nggih, yo numpang nggih. Kula niki enten gak jane kerjaan niki. Napa niki, Pak? Tapi nggih, kula mboten enak lek ngomong teng kali sampeyan niku. Ngeten mawon, niki sampean ojo riyen. Lho, susune iki nggih monggo. Perawan. Ya napa? Lho, napa aja? Bos lek tadi kayak ngene iki piye apa ini? Keliru ya ta iki? Bos iki aduh. Sampeyan iki golek kerjaan kok disuguhi ngene. Jom jeragan lho dikek ngene. Nah, di cumino iki. Wis gak usah wis. Sampeyan iki perlu napa? Bos. Bos. Gak masuk ini. Sorry bos ya. Wis tak ganti kopiku ae bos. Wis gak masuk wis. Sampeyan perlu napa sih sampeyan iki? Ngene lho bos. Iku manggalah ya, pokok itu pegawaian dalam kerjaan tahun 2010 sampai 2000 piro iki 2019 iya temen yo pecahane cepet soge cepet duwe bojo meneh oh boten pegawai sip kok nah iki ngene Pak aku ora cerita iki aku iki nglebokno arek tonggo pusep aku dicandani nang kodem iku ana lowongan arek iki matak lebono kono 10 juta bayarane si sak tampilan iku 10 juta sik tak hitung 10 juta ping sak tahun iku piye enggak cok sak setahun sedina 10 juta waduh terus sak sampean tampil del iku sukses 10 juta nang kodem dak kok dipedot lho lapor nyambut gawe kok dipedot nyambut gawe iki cak piye amen iki jasa iki aku jasa tok iki jasa wis gak perlu skill sampean sih sehat to sehat wingi tonggoku Agus jenenge sampai saiki durung bali areke saiki kerasan deh saiki aku gedang nah ono nang kodam iki sampean gelem ya wis gelem ae pokoke sampe sik gampang nyambut gawe iki gampange ya apa iki lah sik tak dodokno gampange iki 10 juta lho Pak ini Pak, gampang lho kerja. Ya bener gampang sih gampang, tapi nyambut gaelik ya apa? Ngelesi tembak. Mate kan aku. Mari ini rembak di lesi. Mate aku. Lah mari ini aku dikandani lho Cak. Niku lek sasaran niku lak meneng. Lah nek dunia nyata mesti ono sasaran niku meneng. Lah ya, sampean iki gak latihane ngelesi iki. Jenengku lak mole jenengku tok lah. Lek berhasil 10 juta lho lumayan. Lek berhasil, lek gak berhasil. Ya wis termon. Makane kancaku gak bali iku mang jenenge aku.